Ibu sedang uh, makan uh, mangga aroma manis. Katanya manis sekali. Yo. Bu legi, Bu. Nggih, Bu. Bu legi. Nggih. Seger, Bu. Iya. Mm -mm. Yo. Wis pokoke apa uh, sing ana dipangan. Benang waras, Bu. Tuh, oh, gini bu, ah, segar ceri ini re. Mangga, arom manis. Mbak Kaji ya, senang ya. Itu orang yang berbuka ini. Hah? Tangan saya, umat saya, keadaan enak ini? Iya. Paling seger po ini ya? Iya. iya. Alhamdulillah. Pokoke apa sing seneng dipangan ya dipangan ya. Macem-macem ana roti, ana apa gak seneng. Lah iya. Sing seneng ya apa iki. Mekane khusus. Poyi ditekenno kene. Nggone turu diteki po. Ambune semremeng terus. Masyaallah. Wangi ambune ya, Bu. Iya, Mas. Ya. Wis kene nang ben seger nang waras. Mm hmm. Iki se kare iki. Oh, nasi jengka iki si kan kare loro. Ketwi gigi kok padha pengen maneh kayak maneh. Oh, loro. Oh. Dibotoi iki. Oh, Dio, apa are? Oh, ora bare. Iye nek. Ya, wong kaya apa seteng apa kaya apa. Wakel roti yo gak seneng. Ana apa roti? Ana buah liyane ya buah gak kuat. Apel ono. Terus salak ono. Semangka ono. Terus apa iku mau sing abang-abang kaya dhek nduk ngene dhek sitiku. Anu iku. kuat. Yo, nek iki seneng yo. Iya masyaallah. Kaya cilik banget senengane ngene, katno-meno meneh. Saiki ya seneng ngene iki. Iya bae. Eh Iyum. untunge iki kok yo oleh po ketemu. Iya. Alhamdulillah nek ngono kan yo Kak. Ono sing seneng dadan dak pirang-pirang karo sing seneng. Po po ayo no kedang yo Kak seneng. gak ka seneng Bu. Kedang iku. Nah. Masyaallah. Nikmat iki Bu iki lu nang lap-lap lap-lap ngene wis. Jijintek. Hmm. Oh, um, eh, seneng. Mau arekono turu lengger meneh. Mau arek Jaluk nang ngene. Wis Opo? Kamar jaluk turu. Eh, nglilir poro jaluk po. Kok iling to, Bu? Po iki mau, Bu. Ya, Bu. Sampeyan kok iling? Aku jaluk po jadi. <laughs> ya चले ke waktu oh ya guys. Harus Nah. Nah, iki nggih. Oh, seger iki. Ah. senang ya is kodeno. He? Hmm. Karek <tik> situ. Eh? Karek karek sak iki. Doceno ta. Entek iki samene. cukup.